Bunda pe eksperimen guys, apa ngulu undur-undur. Diumbang iki guys, mosok. Lah diumbang piye? Ayo ilang dene. Niki berarti ben urip ning weteng ngono. Ndak aku nek logat-logat ning weteng piye ndak? Ndak, diumbah sik jajal siji. Umbah mbek es tem ki yo, ben manis. Kok es teh tawar nek. Manis ya? Es teh iki tawar. Ki udah omae wah ki guys undur-undur. Iki kudune ganjil Pak. Tetapi jarene mangane urip Pak, lagi dadi mati ya Pak. Cuma langsung mati Pak. Masa yo? Oh, sentik-sentik no. Ganjil dah telu. Siji gak usah diubah wis yo. Iya. Ndak kok nek ning uripe menek bakterine piye? Apa? Ning gone wetengem. Gak. Bismillah. Aduh. Nyangkut. Pindah. Kamu terus sih. Ndak. Jadi kan iki nggo obat ya. Bokong kok sentik-sentik ndak. Ya Pak. Awan-awan sok. Dah, do golek sik ning Google. Kasih undur-undur. Kaki, cepetan dah. Kenapa berat, Jon? Kasiat undur-undur. Kaki dah. Sik toh. Ambek apa jarine cara makan undur-undur? Kasiat undur-undur berarti. Undur-undur tanah ya berarti. Iya. Emang enak air? Dah enak tanah Udar. Undur-undur Angkatan ada. Kasiat menurunkan kadar gula darah karena mengandung senyawa sulfonilurea yang membantu pankreas memproduksi lebih banyak insulin. Iya, maksudnya carane mangan. Cara pisahkan badan dari kepala. Pisahkan badan. Mau urip-urip kabeh. Pisahkan badan dari kepala dulu. Masukkan satu badan dulu ke dalam satu kapsul. Konsumsi 2 kali 3 kapsul sehari. Lalu kurang menjadi 1 kali 3 kapsul sehari. Setelah seringkali dikombinasi dengan konsumsi bawang putih tunggal. Pengobatan masih dalam ranah pengobatan transfusi ilmiah menunjukkan potensi, namun konsultasi dengan profesional kesehatan tetap dianjurkan sebelum mencoba pengobatan herbal. Iki tinggu pun menurunkan kuwi yo. Iya, tapi cara mangane dikon ngisana badan nih. Badan dari kepala undur-undur terus dikon mlebokno satu badan undur-undur ke dalam satu kapsul. Konsumsi 2 kali 3 kapsul sehari. 2 kali 3 kapsul sehari. Berarti sak ombinane bener telu mangan yo. Ping pindho sedina. Tapi kan iki dibener kae betul. Aku itu merinding nih guys. Aku ning gak gelem mlebu. Ya Allah guys, astagfirullahaladzim. Gila aku mangi golek undur-undur guys. Kalian ra undur-undur kan? Lho. Maksudnya kan kok pe bayi bareng tak kei ngono kan. Komen ya guys, kalian nek mangan undur-undur piye? Lho undur-undure kuwi. Iki lho main iki. Main iki lho. Iki. Gimana orang kabeh iki? Enak jajal nggak tuh kono-kono kuwi. Kirong kabeh. Iki adalah hari ini apa ndak kegiatannya Bunda? Kegiatannya Bunda hari ini apa? Ren mau matun kan. Matun ki mencabut rumput di sela-sela Padi. Karena sing Bunda bagian ning anu gak ning sawahe nggone dhewe iki ning. gak guys, iki ngene Mbah Wo. Sampingan ambek sawah awake dhewe. Kan maksudnya kan sing duwe apa? Gubuk ya dalam Mbah Wo sing paling cedhak. Mbah Jarwo kan ruwono. Mbah Wo mbek Mbah Jarwo kuwi beda ya guys, beda orang. Dan Om Noy rencananya pengen gubuk guys, tapi maksudnya ijek bingung tempat. Maksudnya iki didekek ning ndi kan tetep harus mengorbankan apa lahan nih. Kok ngene iki pemuka nek hubungan iki bahwa ya entuk sak kedhek ndak. Iki long iki dilong kadal blungkon. Gusa udah nek rene. Kok ora nyokot?
mbok idai. Nyokot. Jadi kayak nyokot. Lah nek ngono kan meneng ae ndeke. Jadi mbok idai perlawanan nyokot Terus iki dikai kolam iwak barang, oh pimpok cik. Kolam iki kolam kuning Malang. Iya. Mas nek kolam tapi Karek nek mangan iwak karek ngiro. Kuwi to airnya kan dialirno terus to. Mergo kan sumber nih kono kuwi. Jadi enggak sebudak iki ngono lho. Ndek iya padha tanah cuma wis keras ngono kae to. Tapi ya banyune ngalir terus dadi iki bening. Dadi iwake ketok. Nek iki kan gak ketok iwake. Kayak mbok tinggal kayak iwake terus dipangani sapa? Karo takon nguras bujangan-bujangan kae. Kayak pengen mangan iwak yuk karek ngeruk. Pitik karek belah, mentok karek belah. Pokoknya pengen mandok bebek yo enek. Lah iya. Bebek duwe, mentok duwe aku. Ya Allah, guys, wala tenan. Karek ngemek iki lho, sumpah karek ngemek. Kayak marek enek ora enek ora marek jaman biyen nek YouTube cah yo. Karek YouTube ora sawer kuwi yo. Jegur kolam. Kuwi kan jaring karo jaring ujung karo ujung kuwi terus mlaku bareng kuwi entuk. Digoleki sing gede-gede yo, engko sing cilik dibalekno neh, sortir. Kok nek manak ngono kuwi didekekne kolam cilik sik men gak di cukuki sing gedhe ngono. Cilik kuwi nek wis rada gedhe wis dek kuat dipundhahne. Sumpah guys, biyen nek mau nek YouTube seru mesti. Lebih berwarna apa ning gone kota ngono ndak yo. Dan kene pun masih ning kota gak kentekan ide. Iya kan. Karena kan ning kota kan ya bukannya kene iki ngenyek wilayah kene gak yo ndak yo. Cuma nek sini itu destinasi wisatanya iki lebih cedak daripada kene. Nek kene apa yang dinti kan pirang jam dah paling cedak nang pantai. Ning pantai paling gak 3 jam. Nah, guys, bayangno. Sedangkan kene nek Malang pantai paling ya 1 jam ya ndak ya. 2 jam paling banter-banter ya ndak ya. Ngono. Terus nek ape ning destinasi lainnya terjun ya cedak. Nah, Kayak maksudnya kayak kebun teh ada. Terus kayak wisata petik apel ngono ki enek. Ngono kuwi enek, guys. Iki banyak destinasi wisata. Kampung kan ya paling sawah. Apa sumpah apa nih tahun ini apa jenenge iki ya guys ya, liburan sekolah iki ya kita tidak kemana-mana sama sekali belas sama Sam ya gak apa-apa lah, nanti habis lebaran aja ndak ya, habis lebaran kan mesti ngumpul-ngumpul duit noneh terus lagi budal ngono. Nek gak berlebaran ya pokoknya liburan gue, liburan sekolah kan posoan bar lebaran iya. Iya lah, liburan sekolah kan bar lebaran. Nah, lebaran kan bulan Maret aja. Iya. Pokoknya kan Om Taya kan janjinya pokoknya mulai iso free kan. Yo, Maret rada longgar lah mate ngono Kak. Sing free iki gak tapi rada longgar. Maksudnya enek lah ndak kalau dino sedino Om Taya iki menenge ning omah. 1 minggu bisa lah ngono. Ora sing ya Allah saiki guys, kalian ora iso nyekel bunyi Om Taya. Makanya nek sore ente wis tak dek wis gak iso. Gak iso mesti gak iso ditakoki. Ate dek begini udah kejadian lucu tapi gak perlu diceritakan. Aku wis gak iso, Pak. Kan iso balik neh. Gak iso. Mbok guys ya. Iki pokoknya ceritanya udah lucu kalau ngomong sing maton apa namanya maton cuma 3 orang guys karena tidak ada orang karena wong-wonge podo maton dhewe. Dadi makane kuwi enek sing tandur bareng. Dadine makane kuwi kayak umane mok 3 wong. Sing sak kedok iki guys sing rada akeh sukete. Soale jerene ora patek kena banyu ndak yo. Iya, ndek kan dhuwur dhewe daripada sing isor. Ndek dhuwur dhewe to, kan 5 to, 5 kedok. Terus mari ngono ki sing 1 itu ndek di atas. Dadi ini nek liya-liyane kena banyu ndek uga ngono lho. Dadi nek sekali. Aku tuh pengen menuntaskan wedding. Ndak pengen aku banyak enggak? Pokoknya nek gak iso medun aku mau nulungi ya, wong aku dhewe ora iso Dek. Iso kowe. Iso ya. Bah, aku pemenek. Iya, Ndek. Ndang. Repa. Ora iso kowe kaboten bokong ngono kok. Kowe. Kowe ya. Iso dah.
rumah apa? Rumah pohon. Sumpah enak dah. Digawe rumah pohon ini. Kayak ayunane ngono. Didol pra ya mbek bahwa iki. Kok mau didol dituku sama saya. Patungan kabeh pemirsa kabeh. Patungan ayo. Engko nek panen kalian kabeh yo tak kei. Ayo urunan. Diopen ya Mas Teh kan nglumpuk piro kan. Opennya mulai saiki. Engko Mas Teh sapa-sapa sing urunan mang to misale kayak panene entuk 5 juta ngono ya. Kuwi kan nek sama nek wong 50 ya. Berarti kan entuk piro apa? Nek entuk panene entuk piro 10 juta sak momone. Dan sing urunan wong 50. Itu deh. Bagi 50 deh. Piye? Entuk piro, Pak? 5 juta. 10 bagi 50 gak ya loro 200.000 200.000-an ngono kuwi dikirim neh ngono. Ya pemirsa, ayo ngono kan investasi ning aku. Investasi iki ceritane, tapi mbok ketane ambek repa investasinya bodong. Sumpah deh, enak banget. Buat pelem mengguri kae guys. Yo tiung ngene iki. Iya sing sisa heta. Tapi wong dadi omah terus piye? Omah. Oh gak iya sini gak ngalang-alangi omah iki. Yo ngalangi yo peleme kuwi dadi kamar mandiku kuwi, Dek. Peleme ning jero kamar mandi kuwi. Situ jamur kuwi. Iya. Dan pelem iku aku dhewe heran ya, Mas. Kan dhek iki kan mungkin getahe apa-apa kuwi ning dadi 2 tempat kuwi sing ngarep kuwi. Kan wis aku somong kowe nek gak iso medhen aku mau nulungi mengkurep. Ya nek rumah ngono gak iso mengkurep sikile sik. Mengkurep. Kowe kleru madhep piye? Mah aku mau nulungi. Cerono damkar. Aku rapi dah. Nah, kowe wis tak omongi, Mang. Sebelum kamu naik wis tak omongi. Kowe nek gak iso medun aku mau nulungi. Kleru, Pak. Kowe kleru, Pak. Kowe kok ngeyel, Pak. Pak gak iso kowe geblak rono malan. Wah, aku wedi benek neh. Sing kiwa sik ketoke medun ya. Sumpah gak iso medun. Aku pokoke mau nulungi lho ya. Kok ngomong, Mang. Kan ora ngono Pak medune. Mosok ngono, Pak? Jangan dadah. Langke iki puter awake. Nah. Tuh, enake. Waduh. Kandhane os pokoke. Jus. Aku tapi kudu boki, Pak. Andai kan wis sik ning ngguri kok ngene. Kayo mireng ngene iki modele. Enak aja nih. Piye? Kok dhek dadi tukul jamur ya padahal iki keramik lho kok tembus sih. Aku yo heran kok ngrasakno. Enak, guys. Sumpah dimupringgon enak iki. Pak, kowe tapi foto produk iso lho Pak kene. Apik sumpah. Kena apa? Apik Pak tapi. Lah kuwi sak momone ditegor terus digo ayunan. Sing iki sing Malang rene iki ditegor. Iki mesti nek bekan Mas Dimas sampe krunes digonjol-jotan. Dhewe digo kuwi digo ayunan. Sumpah kayu miring kok ngene iki guys, tapi gak rong Mek sitok-tok ngene sing koyo iki tok sesret kitok kuwi. Ngono ki. Yut gedang pelem goblok. Gedang. Aku wis gak ngerti sini. Kok tak empanasen sithik nek wis gak iso mikir Wes apa tirol? Wes. Gak ngenteni like kae mangan sik Pak, ben. Mangan sik. Aku udah janji nih, Mbak Indah. Nyapa? Jam 1. Kan iki urung jam 1. Payung. Ke Mbah, Mbah, delok Mbah. Tidak repa, Mbah. Mbah tidak repa, Mbah. Iki kacang. Iki lho enak dipangan, rembayung. Gede bawo yo. Tapi maksudnya sithik tok, enggak. Masak dulu. Ayo. Wes sampai tani sik ya. Hah?